Bratayuda kok limbukane cara ngendina? Aku dhewe ya ora ngerti. Ning kersane Gusti Yuda ya ngono mergo kudu ngladeni karo piyai akeh. Lah iya. Engko awake dhewe lagi nyanyi gubuk asmara kepanah cengele malah modar. Iya. Wong ki swasana perang lho. Iya, ya wis ora apa-apa ora kitampung sedhela, Mak. Mergo saking akeh sing padha kepareng ngatur pasumbang karo penjane Gusti Yuda, mekasan ya kudu nganggo kaya ngene iki. Ya. Ning mau wis tak janjino. Ya. Bar limbukan wis ora nganggo gara-gara, pokoke lakon terus nganti rampung. Ya. Ngono ya. Bagi men temanja. Ya, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Iya. Njaba geger. Mergane sing ngarep ora gelem lungguh. Iya. Kira-kira nek ora gelem lungguh plotroke kathoke wae ora terus lungguh. Iya. Anggere dipotro mesti ndodok dhewe yakin wis ta. Iya, mesti ya, Mang. Iya. Ayo wis ora apa-apa. Engko rak ya suwe-suwe padha tertib dhewe no. Iya, matur sembah nuwun. Nah, sesuk meneh ya. Ngono kuwi sok-sok dadi apa jenenge iki patuladan kaca benggala. Ya, ngono ya, Mak. Iya. Swasana kaya adat sabene pendak suran panjenengane Gusti Bendara Pangeran Harya Yudaningrat ki ngadani suran malam 10 sura. Oh iya. Ora usah dadak tak jlentrehke. Panjenengane wis paring pangandikan mau apa to sebabe kok malam 10 sura kuwi bab sing wigati lah kuwi aku ya ora paham no. Iya. Mau wis dingendikake dening Gusti Yuda akeh-akeh banget peristiwa ana ing malam 10 sura mula akeh sing padha mengeti pendak malam 10 sura iki mesti padha tugur sewengi natas ana sing poso lan sak piturute. Ya, kuwi ya pancen diwajibke ngono ya, Mak. Ambeng iki akeh sing padha rawuh. Para her-her, para minulya-minulya, para lugur-lugur, ya matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya nadyan nek dirasake wis awake kaya wis ora krasa no. Ya. Ning ora apa-apa kesaguhan ya di apa jenenge dilakoni. Lah iya. Panjenengane mongko nek wis duwe karep ki wis ora iso dindakke. Ya. Pokoke tanggal 9 jenengan kudu mayang teng Yudanagaran. Kula malam 9 niku teng Bekasi dadi wangsul pripun. Pokoke iso ora iso tekan omah. Nekat ya, Mak. Iya. Terpaksa aku kaya kere nglusu ning bis no. Ya wis ora apa-apa. Ngelekar butuh iso turu wis wae ilang sayahe. Ya, iki eneng bintang tamu Mbak Sunyahni. Ha iya. Karo Mas Sugeng iwak bandeng ora presto. Ha iya. Ora presto. Ya, diaturake monggo. Jarine mau papat. Ya, aku wis matur papat sisan mawon Gusti diaturke teng limbukan. Ya. Dadi engko nek rampung limbukan ya rampung selesai mingkari neruske lakon. Ya. Ning sing loro sajake tekane wengi. Sapa? Lek Rabies karo Whisky. Oh. Ya mbok menawa wengi nok. Iya. Ya iso uga ora teka. Iya. Ya ning mesti rawuh. Ya dibageke Mas Sugeng. Nah, monggo Sugeng dalu Mas Sugeng. Iya. Yes, Sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wis bladeg dina niku nggih. Wah, jan alhamdulillah saged sowan mriki kalih niki sinten? Tuntelan damen niki. Mbok ora sia-sia Mbak Nyani kok dianggep buntelan damen. Lah wong mlaku mrene kalih kula malah nyedak-nyedak dalang nek ke Pancal. Aku ki golek nggon sing ngombo, Je Mas. Golek nggon sing ngombo ya ora nang kene. Lah aku nek angker nang nggonmu ya kok malah ndoke loro. Ndoke loroe titipke mano. Ala mana ngono malah rasa kowe ya bune. Lah iya. Lah ya kowe nggawa gunung loro ora sambat. Endi? Wih. Iki dudu gunung ya. Wah, malah
omah kaya nggen kartu kredit nika lho Pak Sena. Napa? Sing digesek sret ngeten iki lho. Jan galangane jeru. Iki Sampeyan bocah ya kok ngemat- iki wae lho rumah saku ki. Galengan apa? Oh kalen. Nun sewu para pamirsa sedaya ingkang rawuh wonten dalem Yudanagaran. Nggih. Sami wilujeng nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Jan dalang ki angger Mas Seno wis nggawa piyayi akeh banget. Iki Kandhani jenenge kok. lautan manusia iki ngene iki. Oh. Lho kok dong. Oh, Nek ora gelem lungguh katoke plorotke jarene mune dalange. Ah niat Yudanagaranku kokean ingon-ingon. Kok kene ngon-ngon Ah piye? mesti do mabur kabeh to niku nek kurungane diplotrokke. Jan pokoke nek dalang Mas Seno wis jan. Wah Iki ora rung dalange rung aku, nek aku ya tenan. wah. Ngungkuli iki tak kandhani. Kok ya rasah kemayu wong kulinane derep kok dadah. Ya ora benyak kok drep ki cara ngendi. Lah nek niki dalang lah ya malah bingung to. Lho aku ki nek mayang ya iso, Mas. Wis ngara gathuk wayange nek perang. Lho, gathuk wae. Ora. Wis ora ketemu tangan-tangan karo kiwa ki. Ya kuwi Mas, lek ngerkoso ki kuwi mulai aku ora dadi dalang wae. Lah, Wong angger dadi dalang ki akeh sing do raup, Cik. lah ngopo? Nyedak aku ki raup rumasane padasan. Oh padasan kok Aku rak dadi risi to. kaya ngene kok padasan. Ya bengi iki pancen ya wis. Ora mung penontone tok iki mak sing akeh. Heeh, Bakule ya akeh banget. iya, bakul apa-apa. Bakul apa-apa ana ning ya ngapusi kabeh. Kok ngapusi piye? Lho nyatane aku tuku sego kucing tak buka ki ming segone useng-useng ora ana kucinge kok. Kuwi istilahe jenenge ngono. Terus kopi susu, ayo tak udak ming ireng tok. Kopi tok. Ora katutan kono. Ning lak wis nggawa aku. Ngomong tawa Dadi ki nek- asine ngapusi kabeh. Ngapusi kabeh. Sing ora ngapusi mung siji. Sing ora ngapusi ming siji bakul iki. Apa? Bakul sarung cap gajah duduk. Kuwi ra ngapusi kuwi. Kok ora ngapusi? Oh, tak buka sarunge ketok telalene tenan. Senengamu ya rono-rono. Lho, gajah kok telalene cendhek aku. Oh, gajah pesek. Gajah Ya kok. ora sah werna-werna karo sapa-sapa ya ngukura mirror. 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 Oh, ngilo. Ngilo awakmu ya cendhek. Mula karo aku ora duwe anak wong ya cendhek. Lah iya. Anak siji wae dadi we ndase rono ndase ya. Aku kesusul nglairke kok kae. Tapi ya Lah yo anake rung metu ndase kowe wis ngene dadi potol ndase. kayak disilet ya. Padahal iki kari nang jero. Kaya disilet kok. Mula kan ndase terus nang dada. Oh nek kuwi ora Loh, ndas. aku mau mlebu lho Mas, lagi mlebu Nah, wis ndas diarani ki- karo panitia anu kae sing panitia kono kae. Heeh. Wah, Mbak Nyani ngemban bayi anu kembar ngono. Aku ya terus senes sok Mas niki melon aku ngono. Melon men tanpa biji. Wah jan. Iya. Le ngarani sing ngarepan mau wah Mbak Nyahni saiki melu Basarnas. Kok iso? Lah nang ndi-ndi nggo pelampung. Oh iya. Nggo pelampung. Lah ya le mlembungku iki kok nek ana kecelakaan plembungku urung-urung wis plembungku arep mlaku miring rekoso. Sia-sia padake air bas ngono apa piye? Wah iso mampu. Rada ngadeg ngono ben. Nggih. Nggih Mbak Cange wilujeng dalu suwe Wilujeng najamu. dalu, Wah, sugeng dalu Mbak Nyahni. elok tenan dalang ki nek kondang Oh, ra tau boleh. leren ki selot cilik nyelot cilik. Juk, Sinten? Nandika Ah, ya nggih ora tau turu kok Mbak, jadi ya ra tau. jadi ya kayak gini lah. Oh, dadi nek ra tau turu ki cilik ya. Habis kebacut muni jadi aku tak tak terus. Nggih. Iya. jadi. Arep muni dadi jadi. Iya gue kagak dong. Suwe-suwe. Nggih, Wis yang penting sehat. Nggih, nggih, yang penting sehat lan waras. Wah disyukuri. iya. Nggih. Disyukuri seniman ki rak ra duwe
anu to ora ana sing mensiun. Mumpung panjenengan ki diparingi rezeki akeh, ditabung sing akeh. Oh nggih. Aku memang ngarep muni ra kesusu mati ngono to. Mbok yo ora usah mlipir-mlipir. Ngono. Seniman ki rak ya ora ana sing mensiun to. Ora ana mula kaya aku ngene iki isine mung pasrah karo ikhlas nek sepi. Ah, tenan. Lho nek sepi aku ki mung pasrah karo ikhlas kok. Pasrah karo ikhlas apa? Wah, anakku karo bojoku ki tak pasrahke marang tuaku. Aku ikhlas melu mangan monggone marang tuwa. Piye kurang piye? Nek dadi isin to, Mas. Isin. Dadi bojo peluwak ya ming dikoyokne ngene aku biyen ki arep dipek kiai lho, Mas. Piye? Biyen arep dipek kiai aku mau milih Kiai iki kok jalan Kiai Mojo kono. Sing arep ngepek kowe kiai ngendi? Kiai Slamet. Oh iya nek kowe gelem. Bule. Mbok kowe gelem dadi bojone Kiai Slamet. Wo anak-anak mesti apik kok kowe. Lho, aku ki jane meh gelem ning gandeng angger nyawang anu Kang Mas Slamet kok kaya raimu yo aku dadi ra sida, Mas. Matur nuwun ya Bu. Padake kebo. Lah iya. Derek mangayu bagya Gusti. Nggih. Tiap tahun kula kadhawuhan marak sowan kalian Mas Seno sak Gutrah gelar budaya. Mugi-mugi ing tahun salajengipun tansah lancar terus. Amin. Wayangan aja nganti ana pedote. Nyuwun dayanipun para pamirsa sedaya, para seniman-seniman diparing ana umur panjang. Amin. Gangga sehat terus, suarane ora ilang. Nggih. Amin. Bojo kula barang niki kula dongak-dongakne angger bengi, Mas. Senajan umurmu ki sibarate ki wis panjang yuswa, senajan awakmu ki stroke nek urip aku seneng. Alah stroke ning sinyale isih jos e kok ya. Ah wingi Lah kowe ming umuk arep dipek bojo kiai. iya. Wong aku ki arep dibojo pramugari kowe wegah kok aku. Pramugari pesawat. Pramugari pesawat aja ngepek bojo kula talak mentah-mentah. Sebabe? Ah, rong sasi sek dadi pramugari. Waune pramugara. Oh. Dadi lanang dadi wedok. Mosok Wegah. jeruk mangan jeruk. Ah, ya mosok niat Wis mingat. ora mikir kuwi iki lho Ora gamelan. mikir dasare pancen ra duwe. Gamelane apik. Wah, apik. Rada rene. Aku iso solen Mas, aku angen nyedak awakmu ki kaya deg-degan karo aku. Lah ngopo? Lah nyapa wong karo bojone dhewe kok kerise double. Masa nek Bu nyanyi deg-degan kowe ora krungu apa? Wah, krungu. Wah. Nyanyi iki nek deg-degan carane deg-dung. Deg dung kotok-kotok deg dung kotok-kotok. Ya kuwi. Iki lho dalang iki nyok wis hafal karo aku to, Mas. Oh, iso. Dadi aku ki duwe apa jenenge panggautan dhewe. Gandeng aku ki seniman wis dadi to, Mas. Ah iso. Dadi aku ki ning ndi nganggo irama kok, Mas. Weh, Mlaku nganggo irama. weh iramane? Yo cekok. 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 Ora ming mlaku nek kowe. Sikatan kowe nganggo irama kowe. Wah, ngeratus niku sikatan jan kaya wong keplok e. Plok-plok. Ora, kuwi sing muni sikate apa apane? Kula injen niku. Oh, ternyata Bathara Guru tangane papat sing kene sikatan sing loro keplok. Kuwi rak mong sebagian kuwi. Kamangka ketetesan banyu niku nek nggih rada seru to le muli. Aku ki wingi ya keloro-loro atiku lho Mbak Cangi. Pripun? Aku rak kepengin jangan kuwi nun sewu jangan kates. Nggih. Lah nggone tanggoku rak duwe kates sak wit ki isine ming loro. Anjuk tak tembung ta yu aku njaluk kates siji. Iya Mbak Cunyan njupuk ngepek Ha aku nyengrok ta Mbak Cangi. Nyogrok. Lah aku nyogrok ngono kuwi iki sing tiba siji ki aku diuneni. Kok duneni? Lah mergane guru ngono ki gedub ngono. Dadi sing siji ki Tiba siji ning suarane loro ngoten niku.
Sing sijine sapa kuwi sing nyuwara? Ndekku. Wong ya aku ya ora sadar to, Mas. Oh, kan ngono siji kok men dadi pah loro. Ya kowe Bluk-bluk. wah. Iya sing duwe nesu. Mandarane. Oh, ora percaya mesti njukuk loro kowe ngono. Terus sidane ki aku yang dadak nuduhke. Gelo ndekku aku yang ngono. Kana nuduhke yo kana le Semar. Oh, nek iki dudu kates iki melon. Karena pingsan kok, Mas. Tulo langsung pingsan. Nika non saya Mbak Cangik mon. Rencang-rencang digunakake kabeh. Nggih, kalih. Nun sewu Gustine ngersake tembang-tembang sing halus-halus. Nggih. Kalau wau Kanjeng Prabu Kasijo ngersake Sriuning. Gustine ngersake sing halus-halus iki apa rombongane halus kuwi apa? Kowe mbok ora ngawur to? Lagu-lagu utawa langgamu utawa Gegendingan. Oh, ayo dicangkepi engko panampane wong iki beda-beda. Mbak Bila Gusti badhe nyekar piyambak menapa? Oh, nggih. Dalam sing buri ora bias rawuh ora bias. Nah, kene sisan wae lek kene lek. Kene. Nah, Wow. Elok. elok to kandhani kok. Ya senajan kaya ngapa iki trae ngawer ya. Ayo. Iki konsekuensine wong nyambut gawe iki senajan kuwi iki mendem tetep teka. Lho kuwi tus trah keraton lho kuwi le lair kuwi ning ringin kurung kok. Iya, pancen. Nun sewu Den Rabi. Langsung wae, yes. Ayo. Diarep-arepen anu iki karo adine apa piye? Karo adine ta iki. Mbuh iki sing siji kuwi. Wis diarep-arep yen mau. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah kok Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Simik. Waalaikumsalam. Wah, jan. Kowe kok telat ki nang ndi? Kowe syukur mangseneni niku. Ya biasa. Suka. Biasa piye? Dik. Ini lucu, Mas. Hah? Piye? Asemene ayo dirembuk wong loro. Apa Kowe dhewe rantek apa piye? Heh, kowe dhewe rantek apa piye? Wah, gumoh. Wong telu aku ya dingengei kok ya. Ora sudi. Aku iki apa kowe? Lemuni sedulur. Sedulur ndasmu kuwi. Aja nyok tunggak cucuan. Lah iya. Kowe ngerti? Ayo. Kowe ingin kowe. Kae lho ditakoni yo cangik neng apa kok telat. Anu ya biasa double. Oh, ya ora apa-apa. Double apa mampir sarekem kuwi. Sing mampir sapa? Iki Wis ora iso. wis ora. Blas. Wong baru operasi tedun kok. Iso. Ora jare munine lara diabetes. Wis diobat-abetke nang endi wae. Ya rencana ngobat abek kene kene. Wah iki mengarangi ingin ya. Ingin apa? Ingin apa? Ingin membunuh. Wilujeng Mas Rabies. Kena ngapa sampean kok yahine lagi rawuh apa kegaruk apa piye? Sing gegaruk ki sampean kuwi kok ya. Oh, aku ya. Kok iso ngarani mbak nyani gegaruk? Iso iki nek ana dadak yang ngono kuwi. Kayak dudu aku ya. Itu apa? Bojomu kae. Weh. Aku wis ra ndek bojo kok. Lambene. Ngaku. Ono Rabies kok ora ndek bojo. Nek nyambut gawe ra telat. Ra duwe bojo nek jaran. Jaran ki cangkemmu mbok sing apik. Lho krunguku kabar ki ya nuwun sewu. Bojomu ki ya anyar lemune. Anyar apa? Lemune buriku iki kok. Ah, tumbak cucukan kok digagas. Jare entuk Kok sing ngomong aku? Ah sapa? Aku sing ngomongi dalange kok. jare entuk bojo anak Temenggung ngono. Ora. Hah? Aku kuwi tetep isih duda.
Waduh. Duduk ping pira? Heh? Kowe kok Duduk ping pira? rencana iki agar ping 5 Aku kok iki. melu ngomong kamu piye to, Dap? Ya, iki awake dhewe kalale mendem iki. Aku ngrungokne wis kesel jen Mas aku ngomong kok dilekne. Sadhe Gusti Yuda nyepake rada mempeng iki mau. Piye ta? Wayaan, pokoke tertib. Iya lah tep lah apa-apa aku Oke. bas utawa wedem iki. Oh saiki Mbak Nyani. Alah. Le rabies ki saiki ora gelem kaya ngono. Ora gelem, pun ora Wis ora gelem. gelem. Pun boten ngaten to. Oh saiki wis ngene. We alhamdulillah salat. Sak gentrong ngene lho maksudnya. Oh lah suwi. Ya ora nesu. Kok nesu kok? Kok nesu ki ngopo lho? Nesu. Lah ngopo? Pas apa sing ra nesu? Cangkeme do gesek kabeh. Ora iki ana Gustine kok muni asu. Anu nusun lho Gusti. Gusti sapa? Gusti Yuda. Ayo pangaji piyayine sing ndi? Nang kono kok mau. Kok nek ngono lho. Ngawur wae. Ayo disana kene wong kene iki daleme kok. Ayo. Sing dibiayine. Gusti Yuda ki sing ndi ta? Ayo. Ayo. Ora. Karo Gusti. Walat lho kowe. Lah kowe ngono-ngono urung ketemu arek brunek ta kowe. Lah kowe kok ora apal karo Gustine iki terus ndene iki sing nimbali sapa? Gusti Yuda. Lah kok ora apal? Ora apal. Oh, lancang kuwi jenenge. Kaya kowe kuwi. Tumbak cucukan ora jelas. Gusti Yuda. Wow. Sing nimbali Gusti Yuda. Iya, iya. Ini apa? Iya, iya. Gusti Bendara Pangeran Haryo Yuda negara. Seru kleru. Sapa wae? Gusti Gusti Bendara Pangeran Haryo Yuda negara. Wah Yuda Ningrat ningrat. Yuda Piyai. Ningrat. Yuda Aku sesuk Sapa ayo? Gusti Yuda. Yuda Dirokke iki ya manu. Gusti Bendara Gusti Pangeran Pangeran Haryo Pangeran Adi Wijaya. Malah ketoprak. Yuda Ningratan. Ningrat. Nah, Ratan. Ningrat. Ora. ngerti ora wani lagi iki lho rabies ora wani Ora wani ciak cangkemmu itu. nek ora apa-apa wis pensiun ora dhisik tadi Yuda Ningratan. ningrat. Tane ora lho, Pak? Tane ora. Ora anggotan. Nyuwun ngapura karo Gusti Yuda nek kowe Gusti nyuwun sewu lek kula sowan telat. amargi Nembe golek menir. Ya ora apa-apa Gusti iki ora apa-apa ora bakal duka. Apa nesu piye? aku pun kula mboten melu-melu lho niki Aku yo ora melu-melu. Niki aku ora melu-melu aku. Karemu kowe wis. Wis aku trimo pinggir aku ora melu-melu aku wis ora tanggep anak Wis. ora paten aku ya. wis wah Ana dosane tanggungan dhewe. wah ngger duka ngetokke jaran sepak cangkemmu lho Hei. Pon duwe apa piye? weh Gusti jarane apik-apik Apik-apik. Aku ora nyritak cangkemmu. Wong sing kleru. wong sing kleru kono kok Wong aku anu Gusti nyuwun ngapura Gusti. Kowe lek kula sowan telat. Amargi anu double. Ha iki didobel. Wah ora sudi. lha ngopo ya Ah semene iki ya alon-alon to. Kalau biasane kowe bedigasan ngono kok. Ya bedigasan nek semene iki ya blenger le. malah penak kok Kok mukae jane apik meng kurang kok ngene iki. Kok Aduh, kok ngene kok ngacungi ngarep iki ngapel. ora mesti kurang body ngono lho. Sapa? Anu mbokne iki kok. Oh. Mbok sing endi kuwi? Bos ana modar ora kowe. Mbok sing endi? Sing endi? Sing pertama. Oh, sing bosku pira, Pak? pertama Anu telu le. Akeh sing kok gawa nyumbang ning kono kok pincang. Kok nesu iki ngapa? Kok
Nyatane kok tak takoni karo sapa, Lek? Karo lekmu wedok ngono bareng. Wis aku mulai sik ya, no. Heeh, ngati-ati ngono. Ding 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 aku arep guyu ya ora wani. Hei, ora pincang. Mapa? Pancen sikile deglek kok. Kesuwen le dadi. Kesuwen dadi wuru Bisma ta. Bojo deglek kok ya dibojo lho. Niku ora deglek kok apik. Bareng ketemu sik. Oh, lungguh kae. Wah, sing arep ora gelem lungguh. Wah. Oh ya ora muni ya. Sing mburi ra ketok sing arep ora gelem lingguh. Ngopo ning ngabani apa? Ngono kuwi obane apa? Takon. Ora iso muni wong lambemu kaya laweh. Beda karo aku. Aku wedok wis sisa-sisa. Bisa buta. Wis iso wae. Iso. Kok lambe cekak. ming ngeses iki. Lha ora ngeses kok yang kene ra ono apa-apane. Lah kok iso ora ono apa-apane maune piye? Kok iso sempal ora ono apa-apane iki maune piye? Ayo mergo nunggang pit motor ora nganggo. Mabuk. Heeh, mentem. Terus banter. Jebles apa? Biasa aspal. Oh. Aspal agak arep digawe kuwi. Oh. Aspal arep. Agak tatanan watu-watu. Wah, iso. Cak kondengan ono apa? Iya, cah gleleng ya. Gleling. Wah, brus. Wah, jengkrik ning kono sigar lambeku untukku rampal ilatku ya sigar. Wah. Ora gleling. Dadi Saiki kan kok kono ilate berarti ceweng ya. Siti. Kaya ula. lah kok saiki iso wutuh meneh iki. Tak gawa dikandani kon gawene kono. Bethesda. Ora, Panti Rapih. ora. Endi? Bogem. Lho, nang Bogem adoh banget. Ning Bogem iki lho. Tambalan api-api ta kono. Kok apik-apik. Ayo apik ana sing ireng ana sing kuning. Komplit. Ayo. Corona baru mulai ono tak tambal dadi apik bois. Wah. Iki ya entek 8. Wolong kethokan. Ah nek kono entuk 13 siji kok aku. Weh, turan 5. Ya arep nggowo piye? Ora weh. Gonen. Ora weh nek kuwi. Kowe nek tok go iso kewer-kewer lho. Kok iso kewer-kewer? Lambe ra jelas. Nek besar ndekku. Ndekmu? Ndekku ngerurus cah wedok sing ketok nggo pakaian merangsang. Heeh. Nganggo rok sak ndur dengkul. Heeh. Wah lambeku le. Piye? Lambene piye? Iso dengkat dhewe ngene ya. Mergo kethokan Bogem kuwi mau. Mbok ya ngawekani nek pamane ketemu wong wedok merangsang. Lambene ditutupi men ora ngene. Wis tak tutup. Wis tak tutupi rapet kae malah sing ngono geseh. Apane? Ya ndase. Ndase. Iki mau Mbak nyanyi arep nyekar. Oh nggih. Diaturke Gusti Wonten Yuda. pamundutan Mbak Cangi Menapa, Bu? saking Pak Prabu Kasijo sekalian Bunda Prabu menika wau sawerane sampun Oh nggih. sedasa yuta. Waduh, Ning sesuk ajeng diwujudke barang. Napa? Sapi perah. Oh, lho, Lek, ana sapi perah kuwi. Aku meres wae tok wis. Mbok rasa nek sapi perang kok kleru sing diperes mah repot. Kleru aku diperes. Nggih, monggo nuwun sewu. Gustine ngersake menapa kala wau? Biasanipun Sinom Parijoto. Oh, Jin. Oke. Sinom Parijoto. Oke lho ra biasa. Oh, iso ya kuwi Sinom Parijoto. Oh iya. Cakepane basa Garut. Ya.
Diteruskan. Luar biasa. Nggih. Cengkak nggon burine iki lho Mbak Cange. Nggih, sing pripun? Nggih, niki sing ngentekke sawah barang. Ayo. Ming cengkok kaya ngono wae. Kok ngentekke sawah? Mulane ora kuat wong ki nek wis budaya krungu swara kaya ngono kuwi iso bingungi lho Mas Sugeng. Tenan. Kuwi ya padha karo suarane Lek Bambung. Iya. Rabies? Wo iso ngono kuwi. Suarane apik? Jalan ora karya. Ayo. Ayo Lek. Nggon buri dhewe mau Mas. Ditokke suarane. Coba. Nek suarane ra metu matane ditokke. Nak matane pun mboten metu. Uteke. Wingi matane metu mah totol pitik. Yo, kene diajari. Mang
Jer madang yo apa? Cakepan Sinomirano madang iki. Ya ora kuwi ya to ora kurang ajar cangkem ditapuk karo bapakne Iki karo bapake aja wani-wani. Iki agek napuk urung kepro ndasku. Santai bae. Santai wae piye lha kowe kon Santai wae. anak nganti lara kowe terus temekan ning pati. Wes ora bakalan. Lah ngopo? Kowe iso gagar otak lho kowe. Ora. Dituthak-tuthuk ben bengi. Wah, santai wae wong wis ora ndek utek kok. Oh, ayo wis nek wis ngono wis malahane kowe nek numpak motor sing ora nganggo helm. Nggih. Menika mau kapiarsa Sinom Parijoto. Sinom Parijoto. Sik wah iki. Wah. Wis. Wis. Ora dibacutke. Oh, suarane niku jane apik mentekno ora gelem ngetokke suarane. Kowe suarane apik sing elek nu min tekone. Ora tekonku apene ora jedul dapur musuh. Lho ki mergo jedul mergo tekonmu ala. Lah kok iso? Aku mbiyen yo keprutut kok. Wah, keprujut. Nggih. Nek tak go apa pegel bel gesek. Menika Ya mau ngawur. larasipun songo, kula rada gedhe. Nggih. Menika wonten pamundutan pancen dalu menika pun alus-alusaken kok Kang Mas. Oh, mboten apa-apa, mboten Nggih. apa-apa. Mergi menika acaranipun rak suran. Suran tegesipun ya kudu tugur sewengi atas. Iya. Ngono ya. Pamundutan kala wau Sinom Parijoto. Nggih. Sak menika Sinom weni kenya. Wah, nika sing marahi weni kenya nika. Ngaten. Oh, nggih. Iya. Kowe iki dong apa ta? Kono iki do ateng sindene do guyu nyapa lho. Lah ngopo? Aku dotenge sakniki ngopo e? Kowe kok raga-raga nyapa. Biasa. Ngopo? Yo, ya emang ngono biasa. Heeh. Aku tekan jero. Asline iki bener kathok. Kathokmu apa? Siji. Kathokmu apa? Sumpah. Kathok mlotrot sing jero. Kula nggih gumun. Kowe iki kepiye ta kowe iki? Sesuk ki nek nganggo mbok dipaske ukurane. Wes. Ukuran kuwi es. Iki sesuk iki to nek pamane kowe butuh kenceng. Ah, Mbok yo dilas sak bokonge apa. plus dasmu. Lah kenceng juran. Wah, kenceng-kenceng bae mesti nek karo mbokmu. Oh iya ya. Iku tak ngelas meneh. Apa yo ana wong arep turu mbokmu kok sambatan. Nek do ngrungan. Please. Ora gumun ku sinden-sindene kok ya ngematke pas. Ning ya pas iki sing ngematke malah ora sing tengah lho. Sing endi? Pinggir dhewe iku. Oh, sajake ingin karo kowe sing Oh, mikir. kowe iki ora ngerti to. Pripun? Asline mbokmu iki kuwi. Enggak apa? Weh. Wo, aku mulang Durung tak omongke kok mulan bengi iki tak buka sisan. Aku ki mbok modal mbok ora dong aku. Lha muni sing mbok sing kuwi. Hei. Iki saka apa? Ya mantuk iki. Berarti ya Aku kira rumangsa berbuat e. Wah, gesek kowe. Kok kayak ngimpen-impenan jer meteng kowe. ya ora ana wong ngimpen-impen kok jer meteng. Iso le. Wah, Mergo saking ngene. Aku iki saking subure Bu Prastiwi iki. Subur wah. Wah, kuwi ketrocoane meteng kok. Wah. Ora sedawa ora wis ora. lah apa? Mah aku Saiki malah saya canggih. apa? Ora meng ketrocoan. Lah piye? Di-download kowe meteng. Kuwi aku mung ora iso download. Monggo. Bu. Monggo. Menyuruh sepinten Kang Mas? Neng nom. Ngono ngapa iki? Sing ninting iki wis ana dhewe kok. Kayak suwi. Kowe ora ngono kuwi lho. Sing geter iki padha-padha go kacamata lho. Padha. Lah iya. Kacamatane gesek kok. Kok gesek? Kayak kacamata Plus apa? Ngawur. apa? Kayak kacamata las. Kacamata las.
Kacamata las kireng ya. Putih. Ah iya, ki ya kacamata nah. Kowe ora ngerti iki aja ngicil lho iki. Saploke ben bengi payu ki matane do cadrok. Sing duwe gembira loko lho. Iki wingi dolan nang ndi ku arah iki. Menika bawa sinom weni kenyang. Direktur Biro Loko. Kang Mas Rabies. Halo sayangku. Menika wonten kang ngersakaken sinom weni kenya pun lajengaken dendang Semarang. Ya. Menyuranipun Sampeyan sing suarane apik wae. Wih bener ya. Cah gendeng. Elak. Oh malah cangkeme kram ngono. Kinamot kamoteng driya Jiji terlalu. Dagelan kondang obok kowe gudiken. Kudiken biasa. Aku ingin nangine terus iki. Mulai katosu. Aku mau cari ora ketemu lho. Iki rene. Ya Ora jane kok gak ada orang kowe iki. nganggo ya. Oh, kadang bos lho. Iya. Batik kuwi, batik. Nek tak goleki ane ora ketemu ae. Pokok Kathokmu ki ming semene, Pak. Kon benake simboke lho. Kon goleke simbok mesti ketemu. wah ora sudi. Kon benake Wah, kuwi apik iki nek dadan ngene iki nek ora dadan Wah piye? Rina Kemsa Ora ngono kuwi ora. kok ayit to? Gudhe. Yiyite iki kleru. Ha iya. Ora sopan. Lah kudune sing ben Rina Kemsa Engko gek lali. Oh, engko tok sandalke nang lawang kae. kesusu yo lali. mati angratoni gayuh
Tak kira ngabani ngegong bul nglempeki tangan to kowe mau. Iya, dawakin apa, Bu? Dendang Semarang. Dendang Semarang? Ya. Ya, mangga. Dari mana datangnya lintang? Menyuruh. Wala nek iki. Iso modar iki nyuwara iki. Kecil-kecil kuda Matur suwun, wah jan. awan-awan jemangnya nangka manganturan digawe jamu. Kowe iki kok ubeng iki ngopo to sakjane? Wah, goleki kathok ora ketemu. Iki rasa golek kathok ning iki lho, senggaan. Sing nikahe kok. Ayo senggaan. Ngetan bali ngulon kathoke suwe ora didondomi ngono. Lho, kok kathoke suwe. Dol gondal kan. Basah iki. Lah wong iki dagelan ning panggung kok golek kathok kebangetan banget kene nganggo kathoknya. Biasa meneh. Aku ngangkat aku mlotros terus no. Lah ngopo? Wis senggaan wae. Senggaan ya. Awan-awan jemangan nangka manganturan digawe jamu. Ayo ngetan Bali ngulon apa setyane kalakon. Mbok ya dilaras. kan. Tibang kok. Kowe kok dak cerewet kok ngerti gendeng no aku. Oh. Kaplane kowe tibane ora kuwi kok kowe tiba kuwi nyapa? Ketan bali ngulon apa setyane kelakon. Ngono kae karepku. Lho kok ya ngono. Kelakon. Oh. Rabi perawan marai kuda sayang aduh sayang Rabia sinden awakmu mesti lemu. Rabi sing Bali ngulon. Ora kelakon ya wis. Iya. Nggih menika pamundutan sampun kapiyar. Nggih, menika ugi wonten pamundutan Mbak Nyani. Menapa? Mbak Cange. Saking UD Fajar Group
persewaan tenda kursi gedung Jalan Wates kilometer 9. Oh iya. Nyuwun lagu Gubuk Asmara kalian Podang Kuning. Oh iya. Ki uga diaturake saking kadang-kadang PWKS Kulon Progo khususipun ya saka nyuwun lagu Pepeling. Oh iya. Matur sembah nuwun dipun aturaken. Lan iki uga ana nawala pirang-pirang lumantar WA mergo iki ya di streaming langsung ya. Streaming nganggo channel Dalang Sena karo PWKS Live ya. Wah. Pepundenku sapa? Pak Insinyur Tumiono ya. Ki anu apa Direktur Wijaya Karya ya. Salah satu BUMN konstruksi ya sing lenggah ning Klaten ya nyuwun ya. Kersane apa? Bajing loncat sing nyekar Mbak Ayu. Oh ya, wah jan ngarani dhewe-dhewe ya mak iya wis ora apa-apa. Diaturake mboko siji monggo. Mbak Ayu. Podang Kuning sing anu ana loro sing nyuwun. Ya. Podang Kuning. Sinten iki ingkang kedituta sinten? Nawa Podang Kuning kajenge Mbak Agnes. Ya. Mbak Agnes. Enak. Ku Agnes iki kene. Podang Kene Kuning, Agnes Mak. kene. Ya, sik. Nah, Podang Kuning. Kowe kok tengah-tengok iki ngopo? Kowe nek pro kene kathokmu mlotrok, nek pro sing enom kowe mlotrok ora? Ora. Enom wonge ning wis dianak. Aku kowe ngerti. kok ngerti? Ngerti no kuwi sedulurku dhewe. Kowe ndek sedulur apa? Kae lho, kowe duwe sedulur apa ngene? Aku ora duwe sedulur medo takoni. Oh, iya. Tak kira nek ora kok. Jare sedulurmu sing pincang kae. Mamat. Ya, Ya, Mbak Agnes monggo. Podang Kuning. Madyan wujud temung peksi. ternyata vokal iki dhewe-dhewe ya dhewe-dhewe. Agnes iki cilik ning suarane gedhe, bunyane iki gedhe ning cilik. Iya. Punyane Gedhe kok ning cilik. Lho, suarane rebel ngono lho. Hei. Arep cilik ning wonge gedhi. Sapa kuwi? Punyane. Misik bunyane piye? Kowe mau ngomong apa? Agnes iki wonge cilik, Cilik. Suarane gedhe. suarane gedhe. Suarane gedhe. Nek bunyane Punyane iki gedhi. Heeh. Suarane ya cilik. sing gedhe. Prastiwi. Wah nek Bu Prastiwi ki wis gedhe cilik apa kok oke. Pengetan. Ora genah lho. Gedhe cilik oke. Iya. Ya sayang. Neno. Mbok nyuwun paku sok dadi paku ben ra mlotrak-mlotrok. Wis aman. Ya. Wis ketemu. Wis golek pakusuk. Apa? Ora aku ana